Apa to, Cah? Ana biasa rasa gatene kuwi. Apa jenenge gurem kuwi? Layan kena wama ruta nyembel hamba angen rasaku hangan hantu iya udut ta Mas napa niku rokok pijer krungu samaya Klejang lakae bocahe teko Mas Dut monggo langgamipun udan WK ngono ya wong kok iso dol pulsa jane kurang bagus pasuryane nanging malah gawe bingung sesewu priapi dileh bebasan nonang luntarake tresnaku ngetok nek mangan ndok loro nggih. Ya. Loro. Dua. Jane menapa dipadasi kajevi Bola, lo. Yo yo. Ya ya. Kau
gembrung garap gembrung neng kali ombak katok jane kurang bagus pasoriati nanging malah sesebu pria pilih ora usah senggak ya ora apa-apa Mas Gareng. Mas Dut yo gak usah senggak. ora akar foto akar iya, foto yo, sik tak aling-alingi. iya Iya ya. Ya. Jane penapaka dipatasi kejami ati kang saji titip bodan titik rupa yakin rasna nanti kang kejahat matur sebagung panuwun sampun katur setunggal